bengi kuwi Ponidi turu ing masjid dikancani cah lima. Dibanding karo bengi-bengi sadurunge, malem Kemis Pahing kuwi kagolong sithik sing padha turu ana masjid. Apa maneh yen pinuju ana tontonan janger utawa wayang kulit ing desa liya, ora mung cah nom-noman sabalatane Ponidi sing padha turu ing masjid, nanging uga wong tuwa-tuwa padha turu ing kono nganti biar. Bab turu utawa nuruni masjid wis dadi kebiasaan umum ing desa kuno. Masjid Desa Jatimulya iki dibangun ing pekarangan sawijining warga kono, diarani ing lemah Wakop sajake ora, amarga ing pekarangan kono uga ana omah loro sing ngadeg. Nanging uga ana sing ngarani lemah nggon masjid kuwi kagolong wakaf, amarga jembare lemah sing kanggo masjid ora kena dienggoni omah senajan saka keluargane dhewe. Lan masjid terus ana renovasi saben taun utawa sakwaya-wayah diperlokake dening warga kono. Embo apa status satemene sing baku masjid kuwi ana meh bareng karo madege desa kuwi taun 60-an sajake miturut tulisan sing ana. Bengi kuwi Ponidi isih kelingan menawa malam Kemis Pahing sasine lan tanggale malah lali. Nek taune uga isih kelingan taun 1977 Masehi. Kanca turu uga isih ketok ing mata, Ngadimin, Dalia, Ratio, Rubiono lan Ponidi dhewe. Bengi kuwi wong lima mulai saka nonton janger ing desa Sumbersari udakara jam 2:30 para esuk. Wis mataun-taun masjid kuwi durung ana tutup cendelane, lawang wae uga ora digembok, mung ditaleni nganggo lulup utawa tali saka kulit wit waru sing diubetake marang paku cagak. Lampu dimar uga ora disumet yen bengi. Lagi wayah subuh dimar saka kaleng susu kuwi disumet dening sapa wae sing teka dhisik nganggo rek sing digawa. Ana apike lan uga ana ora apike masjid kanggo nginep turu wayah bengi. Apike masjid ana sing nunggoni utawa njaga lan tansah reja dene swara-swara menungsa. Dene ora apike ora arang sing turu mau padha ngiler lan ngompol ing jero masjid. Uga kerep dirungu sadurunge turu padha gegojekan lan celathon sing ora-ora ngrasani liyan sing nuwuhake dosa wae. Ponidi sakanca bengi kuwi tumuju masjid sak perlu arep turu, ora rerembugan apa-apa sadurunge merem mripate. Nanging bab ana sing ngiler utawa ana sing ngompol, Ponidi ora ngerti. Ponidi tekan kono terus breksek kepatih nganti wancine subuh. Sajrone turu kepatin kuwi Ponidi digawa sawijining pawongan kang ngagem jubah putih menyang panggonan sing durung dingerteni. Papan kono kuwi apik, resik lan akeh banget wong padha salat. Ponidi diglandang rada kasar dening pawongan mau lan dikon lungguh ing samburine wong-wong salat mau. Pawongan gedhe, dhuwur, jenggotan dawa lan durung patiya sepuh mau njupuk tongkat ing sawijining pojok panggonan asing kuwi. Menawa tongkat sing diasta kuwi kaya dene Ponidi wis tau ngerti ing masjid disane dhewe. Tongkat mau ana tumbake cilik lan amoh ing pucuke. Tongkat kuwi kerep dimangerteni Ponidi kanggo srana salat Jumat. Diasta dening khatib nalika munggah mimbar lan saksuwene khotbah
ing mimbar kuwi. Ora sronto-sronto tongkat sing dawane meh 2 meter lan ing pucuke ana tombake mau banjur dikamplengake ing tutuke Ponidi. Ponidi kelaran ora kober endo, pilingane pas kuping uga digebuk. Durung mari lorone kuping, banjur sikile sakloron uga disabet nganggo tongkat mau. Mesti wae Ponidi tambah kelaran, isih nyekeli sikile sing loro, dikampleng maneh tangane sakloron. Ponidi klumah ora bisa mbela awak, mung melung-melung njaluk tulung. Sajak ora digubris melung-melunge Ponidi, malah tongkat mau ditibakake ing dodone. Senadyan cilik, tongkat kuwi antep banget dirasake Ponidi. Ponidi nyoba takon apa salahe saengga dheweke dipiloro kang kaya mangkono. Pawongan kuwi mandengi Ponidi ora kedhep kae. Lah, lebat kula napa Kyai saengga panjenengan paring pidana dhateng kawula? Mengkono Ponidi matur. Ponidi uga ngumun setahun dene dheweke bisa basa alus kaya mengkono kuwi. Kamangka sajeg jumblek ora tau sinau bab basa krama inggil ngono mau. Kowe ngerti to yen masjid kuwi panggonan suci, panggonan sesembahan marang Gusti Allah Ta'ala. Geniya kowe saben bengi ngotori masjid, kowe ngiler ngojah sing ora-ora bab kadonyan ing masjid. Kupingmu ora mbok nggo ngrungokake maca Quran lan tetembungan agama ing masjid. Sikilmu tansah ana najise saben mlebu masjid. Aja maneh kok wundu lan salat, sikil reget wae diwisuhi. Tanganmu gratil uga ing masjid. Surat-surat Yasin mbok gawani lunga, ora mbok balikake menyang panggonane sakawit. Lan pancen atimu reget wegah salat ing jero masjid. Iki piwalesmu. Mengkono pawongan mau ngendika rada dawa. Mboten kula piyambak Kyai, kathah kanca-kanca kula ingkang tilem wonten masjid ngriki. Kula mboten nate ngompol wonten masjid Kyai. Ponidi jawab sakecap. Nanging kowe sing mandegani kanca-kanca mau to? Kowe sejatine ngerti fungsi lan manfaate masjid kanggo ibadah marang Gusti lan tansah resik utawa suci. Ayo wangsulana maneh, tak jojoh lambemu nganggo tombak kuwi. Ngendikane pawongan mau maneh. Ampun Kyai, kula mboten badhe ngambali malih tilem lan ngotori masjid. Kula nyuwun ngampun Kyai. Panjaluke Ponidi. Ya wis, ana njupuk banyu wundu banjur melu salat, njaluk ngapura marang Gusti Allah Ta'ala lan jaen kanca-kancamu ora ngregeti masjid maneh. Pawongan mau mungkasi ngendikane lan banjur melu salat wong-wong kae. Ponidi tangi karo girap-girap ngageti wong-wong sing arep salat subuh esuk kuwi. Ponidi tangi wis ana ing papan imam samburine mimbar, dadi ora dimangerteni wong, dimare uga ora diseleh kono, dadi peteng dedet kae. Sadurunge tangi, tombak utawa tongkat Jumat sing ana ing mburi mimbar kuwi wis rubuh lan temumpang ing dodone Ponidi. Wong-wong padha kaget weruh Ponidi turune ing imaman. Kanca kancane sing turu bareng mau bengi uga padha gumun, kok Ponidi turune isih ngalim rono. Rada sauntara Ponidi ora bisa crita apa-apa sing lagi wae dialami ing jroning impen mau. Dheweke isih delek-delek. Wong-wong sing arep salat subuh padha ngongkon supaya Ponidi pindah saka papan kono. Ora suwe komat wis kumandang Ponidi lagi menyat nanging ora gage mel salat.
kancane wis padha tangi lan siap-siap melu salat subuh jamaah, Ponidi lungguh sendenan tembok sisih kidul isih ketok-ketoken pawungan ing sajroning ngimpi mau. Tenanan apa ora ya? Mengkono pamikire Ponidi nganti wong sing padha salat rampung didemek lan dirasakake ing tutuke, kupinge, sikile, tangane lan dadane ora krasa lara blas. Kamangka ing impen mau cetha banget dipiloro lan ngrasakake larane. Subuhan dhisik Di, mengko turu maneh. Isih ngantuk ya? Ngadimin sing mundur dhisik banjur ngloroi Ponidi sing isih delek-delek kuwi. Men, rene dhisik. Lagi wae aku ngimpi sing medeni. Ngimpi apa to? Ing masjid iki pranyata ana sing baruksa, men. Merga awake dhewe kerep turu ing kene. Jarine aku kerep ngiler, ngompol, ngojah wong liyan lan mlebu masjid sikile kena najis. Aku lagi wae diajar dening sing baruksa mau, men. Ponidi miwiti cerita impene. Wong-wong sing lagi wirid bubar subuhan kuwi krungu lan malah ganti ngrubung Ponidi. Lah, terus kaya apa wujudane wong sing mbausa masjid iki? Ngadimin penasaran. Kanca kancane sing lagi wae nggumun Ponidi turune ngalih mau sajak gatekake critane Ponidi. Malah imam lan jamaah liyane sing krungu cerita iki ora wurung ya melu ngrubung Ponidi. Ayo Di, piye impenmu mau? Jaluke Ngadimin maneh. Pawungan mau kaya dene kiai kae, agemane jubah putih, wonge gedhe dhuwur, jenggote dawa. Rumangsaku aku digelandang menyang papan liya sing ing kono uga akeh wong salat. Ora suwe pawungan mau teka maneh nggawa tongkat sing pucuke ana tombake kaya tombak Jumat duweke dheweke kuwi. Cangkemku digebuk tongkat kuwi. Jarine ing masjid ora oleh ngiler, ora oleh ngojah kadonyan. Kupingku dikampleng sak ganyange, larane ora jamak. Jarine aku ora tau ngrungokake pengajian ing masjid iki. Terus sikilku uga disabet nganggo tongkat mau sak kemenge. Jarine sikilku tansah reget nalika mlebu masjid kebak najis. Durung mari lara sikilku, tanganku ganti digebuk nganti aku kelemah ora bisa tangi. Aku kerep gawani surat-surat Yasin ora tak balikake. Jarine pungkasane tongkat mau ditibakne ing dodoku iki nganti ampek banget rasane. Bubar kuwi piyambake rumangsaku banjur salat. Kojahe Ponidi kanthi serius. Kanca kancane ana sing keweden, ana uga sing nyepelekake impen kuwi. Malah maidu nek impen kuwi mung kembange wong turu wae. Ponidi dhewe percaya 100% menawa impen mau amanat sing kudu diugemi. Wiwit kuwi Ponidi wis ora tau turu ing masjid senadyan akeh kancane sing isih turu ing kono. Cutel.